Lestari TV Kabudayan. Om Ajwalaju Sangayu Palungguhan Ulun Kakang Narado Kakang Resi Kaneka Putra sawetawis lunggah wonten ing Bali Martyu Kunda Manik ingkang rayipun Manik Maya ngaturaken pasgan panakrami sarawuhipun Kakang Resi Narado Kakang Kaneka Putra wonten ing Kayiwangan Suralaya Kakang. Kencang warudayang Pak Pong mbok bolong kali cedhe sapa sing gawe kawuhan inggih Di tansah pinanunganing kawidadan niring sambi kala sawanipun ing Raka Sidik Pangudal-udal saha asung paskanipun Adi Pramesti Bathara Guru sampun kula tamyak kaya bombong raos sing manahipun ing Raka namung kepareng kula ngaturaken pudhi astawanipun ing Raka ing Sidik Pangudal-udal mugi katampi paduka Adi Pramesti Bathara Guru ing Suralaya Adi Manikmaya kula tampi andadosaken suka marwata suta raos sing manah Kakang Narado mboten langkung kasekecakno anggenjengan dika lenggah Kakang Resi Kaneka Putra kula non sampun mboten kirang prayogi pisawanipun ingkang Raka ing Sidik Pangudal-udal dinten sak mangke menika Di Kakang Narado kasinggihan Bathara Indra padha prayogakno nggone ngadhep ngarsa ulun Bathara Indra kawula nun ulun mboten nanggal setunggal menapa anggen kula ngabiyantara ngersa paduka Kanjeng Rama Pukulun Sang Hyang Manikmaya namung ingkang putra pun Bathara Indra kepareng ngaturaken sembah sumangga ping pangabektinipun ingkang putra kunjuk sandha pepodo paduka Hyang Adi Pukulun sembahan kula Rama Pukulun Jatimurti pengayoman kula. Ya Indra ulun tampa. Akarya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tampanana. Kula pundhingga jimat paripik dayan ana ing kasantosan paring pangestu paduka mawakono kabagyaning gesang kula Pukulun. Yama Dimati prayogakno nggone ro ngadhep. Atmaja ilun Yama Diwati. Nun inggih Pukulun. Mboten kirang prayogi anggen kula ngabiyantara ngersa paduka Hyang Adi Pukulun namung kepareng ingkang putra ngaturaken sembah sumangga ping pangabekti kula kunjuk sandha pepodo paduka Hyang Adi Pukulun ya Yama Dipati ulun tampa ora liwat pangestu ulun tampanana lan tatanan sangganing para hapsara hapsari para jawata lan para widodari anggone dina samengko ngabiyantara ning ngarsa ulun aja nganti ana ingkang padha saur manuk jeneng uluna diambabarake wigati ning pepanggihaning para jawata ning Bali Martyu Kunda Manik iki Yama Dipati menapa ing sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat Pukulun sembahan kula Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah Kakang Narado Kakang Resi Kaneka Putra punami Di mesti kemawon adamel kaget sotaning penggalih Kakang Narado krana miturut petangan dinten sak mangke menika sanes dinten pepanggihanipun para jawata ewadene kula ngrawuhaken dhateng Kakang Resi Narado wonten ing Bali Martyu Kunda Manik Kakang Narado berkencang warudayang Pak Pong Buk bolong kali cedhe sapa sing gawe mestinipun mekaten akarya kagyat araos sing manahipun ingkang Raka ing Sidik Pangudal-udal dene dinten samangke kula katimbalan dening paduka Adi Pramesti Bathara Guru mila anggen kula bidhal saking ing Sidik Pangudal-udal ngantos kadhi kula jangkao enggal prapteng enggal jangka mekaten Kakang mboten wonten ceceking raosipun ingkang Raka ing Sidik Pangudal-udal kejawi namung kepengin sanget enggal daya-daya kula nampi dawuh panjenenganipun Adi Pramesti Bathara Guru Kakang Resi Narado mekaten Kakang inggih mila ingkang Raka tumuli ngangkulaken jangga niringaken karna nedya midhangaken sabda tama paduka Adi Pramesti Bathara Guru pepanggihanipun para jawata menika ngrembak perkawis menapa mugi ambabarana ingkang sejati Di inggih Kakang Narado Kakang Resi Kaneka Putra mbok menawi sampun pinten-pinten dangunipun kayiwangan katingal tentrem ayong miwah ayem lenggahing para jawata katingal jinem nanging wonten pinten-pinten candra menika wonten daya panas ingkang sumundul wonten ing awiyat Kakang Narada
Oh, panas menika saking dayanipun menapa? Ah, dalah. Nuwun sewu, Di. Janipun menawi menawi perkawis menika mestinipun Adi Guru mboten sisah perlu ngawontenaken pepanggihanipun para Jawata. Cukup catur netra kalawan ingkang raka sithik pangudal-udal. Langkung-langkung pandangon paduka menika tumrap kula mujudaken bab ingkang aneh. Sababipun menapa? Lho, panjenengan menika dados nalindranipun para Jawata. Mestinipun saged mangertosi dhateng mubah musi ing para titah. Sampun ngantos ka jalma menungsa wantah. Nadyan kutu-kutu walang atoga jinaring ing pangwaos paduka. Nanging sabab menapa namung babakan gara-gara ingkang sumundul wonten ing ngawiyat kemawon panjenengan dadak ngawontenaken pepanggihanipun para Jawata. Mboyongi dhateng sowanipun ing raka sidi pangudal-udal. Kakang Rada, punapi? Kakang Rada menika kami tuwaning kayiwangan. Dosa menapa ing badhe kula sandhang menawi kula wantun nglangkungi dhateng pangwaos paduka Kakang Resi Narada. Tumraping para titah Kakang Rada menika pujangga. Pujangganing kayiwangan menika Kakang Resi Kaneka Putra. Mila nadyan kula sampun mangertos niat manah kula namung jumbuhaken dhateng menapa ing sampun paduka badhe dawuhaken menika mangke angka kalih boten wonten jamak limrahipun ing atasipun kula menika ingkang damel cangkriman. Teka kula ingkang ambatang cangkriman menika pribadi Kakang. Mila monggo kula ambatang cangkrimanipun ingkang rayipun Jatimurti Kakang Rada. Alah dalah nggih. Menawi sampun ngaten menika kula mboten badhe wantun matur. Jenyatanipun sampun dipun dawuh dening Paduka Adi Pranasi Bathara Guru. Ha iki to. Menawi jenengan menika ndangku babakan gara-gara wonten ing Kahyangan Suralaya menika istripun mboten wonten lemah sangar kayu aeng ndadosaken panas sumuk sundul ngawiyat menika babar pisan mboten. Mboten wonten pandhita ingkang mesu budi tapa brata semedi menika ugi mboten wonten. Miwah mboten wonten jalma ingkang kekiyatanipun badhe nglangkungi dhateng pangwaosipun para dewa menika ugi mboten. Inggih Kakang, lajeng menapa? Menawi mboten lintu lho, menawi mboten lintu menawi jumbuh kan penggalih Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Sumuk ing Kahyangan menika dipun sababaken krana moganipun titah pujangkara. Inggih wayah paduka panengah Pandhawa anggenipun nglampahi tapa kumambang wonten telenging samudra. Lah menika ingkang dadosaken sumuk Kahyangan. Cocok menapa mboten, Di? Handra ingkang muswitarum kasiliring samirana mre oh